Jadi guys bisa balik ngaturaken dugi panuwun semoga legah wonten papan pinaran. Nelongso rasa rasane tangi jroning atiku yen kelingan esem gemuyungmu laras ro gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku rus liramu. Sewidu enggonku ora ketemu kagugah hatiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip mulya. Gending tresnanku tak tembangke saben kangen sliramu. Sedenani aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati. Ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa ngandeng aku mung bisa nyawa. Tumetes aku brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lilakno aku kemas wis Lelino hilekon tresno iki bakal dadi cerita tresno barang. Asik. Monggo dulur-dulur luar. Perkasa Bagas Production matur suwun kemawon. Terima kasih. Krasa wis sewidu nggonku ora ketemu kagugahna aku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tresnomu ing gending tresnanku tak tembangke saben kangen sliramu. Sedenani aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati. Ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa ngandeng aku mung bisa nyawa. Tumetes aku deres pipi ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lilakno aku kemas wis cukup lelino hilekon tresno iki bakal dadi cerita tresno waranggono. Oke, terus
waragadane sampun Bapak. Mugi-mugi kemawon saged dadosaken panglipur penggalipun para kadang para sederek para kanca kongci dalasang sak gemboke ingkang sampun hagrawi wonten pasepakan ingkang agung menika. Mugi-mugi kemawon kanthi karawuhan ngunjuk donga wonten ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat punapa ingkang dipun sejo dipun suwun dening Hamengkugati tansah dipun ijabahi. Amin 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 ya rabbal alamin. Kene lur monggo Pak Lek jenengan kok lenggah mawon. aku tak ngalih sik. Walah setunggal malih nggih mboten napa-napa Ya Bapak. barokah sehat selalu lancar donga